gede mbok cilik, Gus. Ku yo nak apa? Gede ra apa tambah cendok. Tambah cendok? Tambah nganu. Tambah sing kebiru to. Tambah sayur manis, yo sak cendok. Gede sing kebiru-kebiru. Kok bisa, Gus? Malah. Malah. Iya. Ngerti barang apa, Prah? Ngerti kalian dong, Mas? Ngerti kalian dong? Kalian dong? Lu piye toh? Lah Gus tau nang bojone mbakmu durung, Gus? Urung. Urung tau. Nah, ini Faru durung tau. Nene ngono karo Ji? Karo Ji ngerti. Masa nanti kalian dong? Ya orang ngerti. Ha. Nah, bojone mbakmu terang. Kaliodo. Arinda. Ngendi iki kali ndo? Magelang. Malah magelang. Lah ngendi? Eh, ujung-ujunge rong sik kok. Kali